jagat wasisane Ubathara wayah Bathara jagat Patih Wali Saba Kebon Patih Jaya Kunjara sawise satata nggonku ngadhem nang ngarsaning sun padha raja sak praptanira pekenira Patih Jaya Kunjara manira piji ana ing ajengane manira Patih kawula non inggih diweji sesembahan kula sinuwun Prabu Patokol Bawarsari tansah winanting kabagyan sowan kula tebih saking sambi kula namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji Patih Jaya Pakunjara iya kepiye kabare nggonira ingsun percaya mranata tata rakiting negara ing Parang Kencana Purwamadya lan wusanane aja nganti kaslempit matura marang panjenenganing manira Patih menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka kapti akar lungguring nusa bangsa negaring Parang Kencana medhahipun pradi perjurit boten kendhatanganipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka temping paramuka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula dadakake suka marwata suta penggali ing manira ora liwat prayogana nggonmu ngadhep ana ing manira ya pekenira Patih sampun boten kirang prayogi syukur tatanan para wadyabala Parang Kencana aja nganti ana ing padha sahur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining parepatan Datulaya ing ri kelungguhan samengko iki pekenira Patih inggih sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan paduka sinuwun sedaya badhe mastuti sabda utama paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Patokol Bawarsari dadake suka birawa manira manah ingkang kaya mengkono inggih prayogane nggon Ulangga Patih sampun boten kirang prayogi Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan ing adhamu menapa sinuwun miji dhateng ing rayipun Senopati Jaya Sudarga sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Senopati sampun boten kirang prayogi kula ngabiyantara tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala sawanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Patokol Bawarsari ingsun tampa gawe bombong tias ingsun Patih Jaya anu sapa Senopati Jaya Sudarga ora liwat prayogana nggonmu ngadhep ana ngarsaning manira apa Senopati sampun boten kirang prayogi diweji sembahan kula ya aja kaget kang dadi atinira marmata apa kang dadi wigatine dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbapang perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datulaya praja ing Parang Kencana aja nganti tumpang sangganira bakal nampa sabdaning manira maradyake tilingna karnanira kara ana aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Patih mriki malah kumejut raos sing manah kula diweji dene paduka ngapuntenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun kepareng ambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga miwahi ngabdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika Gusti kula ingkang sinuwun mengkono ya sejati kang pranyata ingsun
ingsun ngrawake para pandemen wayang Ringgit Purwa. Dadi ratu yang tenan. Kata-katane kudu pas. Ingsun ngrawake para senopati gegedhog samaladuk ana ing negara Parangkencana iki sayektine ana bab ingkang bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna. Inggih. Mula aja nganti dina dungkap panampanira. Ingsun keparangake rada cemaket, rada caket nggonira sowan. Senopati Jaya Sudarga lan Patih sapa kok mau jenenge? Jaya Kunjara. Lalen kok ya ora apa-apa. Kene. Dikepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganake pasewakan jroning Datulaya Praja ing Parangkencana. Mekaten Gusti. Ingkang Rai Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Nggih, nadyan abdi kepatihan. Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda utama paduka Gusti kula Prabu Pathokol Bawarsaring Parangkencana diweji. Handra ingkang pusita rum. Pasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan sinuwun. Patih Jaya Kunjara wonten dawuh sinuwun. Wis sawetara panjenenganipun ngasta bawat peperintahan negara ing Parangkencana. Sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana. Sing maune ora duwe katon saya rekoso. Mesinipun katon mindhak gesangipun. Sirku karepku muni ngono. Ning penampamu piye? Katon sasaya kaos diweji. Mula aku ora iso mung karo kita rada maju ndangku salah tampa. Wis ninggalake rasa rekoso, maksudku ngono. Mekaten. Uripe padha enak kepenak, sandang pangan sarwana. Uripe sarwa kepenak. Apa sing ditandur bisa tukel ngrembaka wawane ngrembuyung gegodhongane wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambiwara ora ana ingkang padha kuciwa kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak mula ora jeneng mokal nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu sapa Pathokol Bawarsari tepuk tangan.
Panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundhak becik, sarwa mundhak apik. Nayaka-nayaka sing wani ngenggokke dawuhing wang mesti bakal tak copot kelenggahane. Nayaka sing gaweane mres uriping para kawula tak lereni tak lebokke pakunjaran. Aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine, ora mung cukup suci dalam debu. Inggih. Ning suci lahir lan batine. Inggih. Nindakake perintahing ratu kanthi tuwajo. Merga ngene teh. Sentosa-sentosaning negara kuwi ana 3 perkara. Menapa kemawon diuji? Ratune apik? Inggih. Nayakane becik, kawulane mesti bakal sumuyut marang pangrahing ratu. Ing angka kalih, nayakane apik, nindakake perintahing ratu, ora tau weya marang dawuhing ratu, kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3, kawula sing manut pernataning praja kuwi ora kok sarana dipeksa, ora, ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Monggo parang kencana ki negara wis sing sentosa lahir lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pernataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan. Ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Inggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara parang kencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangreh praja namung sekedhap kemawon. Teka kawontenanipun praja parang kencana kados mekaten indakanipun menika ingkang kinarya dasar menapa sinuwun. Kowe ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakale tak paringi presa. Jaya Sudarga nek negaramu arep kepengin apik, negaramu kepengin becik, peperintahmu kudu kaya ngene iki. Ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bawat pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging inggih. Lek ku dadi ratu ana ing negara parang kencana ki tak rasa-rasake gotang. Liripun kados pundi? Coba nek pancen kowe wong pinter tenan Saudaraku. Kira-kira apa sing kurang menggawe ingsun lenggah dampar kepraban ning parang kencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun, kasugihan iki sampun kliwat. Bondo donya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diweji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dereng mangertos. Pate wonten dawuh. Ngerti ora apa sing kurang? Nggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindra. Bener. Bener. Apa to sebabe kabeh do guyu? Merga ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, apa dume sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti? Ora. Kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti, entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu, RT wae ora iso. Inggih. Merga ora ketekan bejane, ora ketekan ketrimane. Ning wong kaya anu sapa jenenge iki Pathokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih.
adile Gusti sing kuwasa. Najan rupaku sarwa kuciwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi merga saka peparinge Hyang Mahanasa. Mula kowe aja meri. Arep gagah kowe, arep gleleng kowe, ning kowe tetep ming sak ngisor kuwi ming patih. Ming tanggo keset ndasmu ming. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora tau nesu. Kowe ngunekke aku dengan kata-kata, aku ya ngunekke gendhi dengan kata-kata. Kuwi jenenge wis dro. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedheng lenggah dampar menika kathah para nayaka ingkang sami kresik-kresik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa, nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Mongko wong hibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi nadyan aku ora omong, aku ora ngopo-ngopo, aku lagi metu rai kutha do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medeni-medenke. Medeni-medenke. Maksude men wong liya padha wedi. Ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat dukuh, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak, aku malah masyarakat ora wedi. Wekasan akeh sing do cedhak. Paham ora wae teh? Ngertos niku. Esuk nek ora ngrupak-ngrupake ratu ya? Inggih. Tugel gulumu. Iya mboten. Mboten jenenge. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang? Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu kuwi kudu nyanding paramek. Kersanipun kuwi lho sing mau wedok dadi ratu kuwi lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramek? Prameswari. Ngono. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, mongko Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari. Ping pindho lho kowe ngenyek aku bisa. Kula menika namung nyuwun priksa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekke aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku? Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe teh. Tadukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening Sinuwun Prabu. Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa jejer kalian widodari ping 3. Kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sak donya lek ratu semene kok gagah pideksa ki cara ngendi aku tak takon. Aku iki nek tengok kaya ember dikurepke. Iya sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumahing bumi kreping langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Dewa Sudarga inggih wonten dawuh. Rungokno.
3 dina kepungkur aku ngimpi jeneng Sudarko. Dinten menapa? 3 dina kepungkur Selasa Kliwon. 3 dinten kepengker menika Kemis. Iki nang dunia pewayangan Sudarko. Aja tok padake dunia nyata. Etok-etok men. Kowe melu patih kok tak tugel glumusian. Oh iki. Selasa Kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedheng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing Parangkencana. Inggih. Ana wong wadan sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadohan iki tak kinting-kinting tak. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho. Lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa supados kula suwita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak! Menapa tak candhak tangane? Drupadi tak candhak tangane iki ora bangga. Inggih. Biasane wong wedok nek dicandhak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Inggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik kempit nang nggon kelek. Wiradalah. Impen kok iso cetha. Rasa ngayal to? Inggih. Aku terus mlaku bareng karo Wara Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana. Mlaku bareng. Waduh, bombongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Inggih. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Te. Inggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi, bakso kawi ya. Inggih, Gusti. Amripat praja mripat tempo terus tukul rasa tresna. Teong teong teong. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu angujiwat agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro-loro ditampani karo tangane Drupadi kemlek. Wah, getih ilang kabeh, getih ilang kabeh. Aku mbiyen ndek rung dadi ratu serengane ngedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Inggih. Tanpa taliwara Drupadi bopong gendel. Waduh. Dibopong? Inggih, heeh. Kabopong mlebu nang kedaton. Aku dawuh mban, tebahi kasure. Mban krekat nebahi asur Drupadi aboboke. Ngono. Inggih. Kowe kuat ra neruske critane? Kiat. Kowe ora kuat tak ajar lho mboten. Kisah cerita iki saya suwe saya nek ora kuat ati somor duk. Bayanganmu tekan ndi-ndi? Inggih. Barang tak sarekke nang apa jenenge? Nek kasuri basane apa to? Tilamrum. Aku terus wijik. Aku terus alon-alon jajari para Drupadi. Inggih.
Maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer. Rekane areng ngrekep para Drupadi areng meluk para Drupadi, guling tak uncalke tiba ning kompor. Pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul. Emban ki doting sliri nang pinggir amben kae. Lajeng aku nglilir te. Aduh. Gelaku tanpa upama. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo para Drupadi te. Gak iso lali, gak iso lali te. Gumana mosone maningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinangling. Neng kono kaya ana pasuryane para Drupadi. Mripate gedhe banget kae. Terus ngedepi aku kling ngono. Bubar konsentrasiku. Inggih. Aku nek tengok-tengok nang kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku. Cecak Rawa. Inggih. Kuwi ya suarane Cak Rawa malik kaya cengkoke para Drupadi. Nek aku ndelok korden kena angin kuwi ya kaya jarike para Drupadi sing kena angin. Wis pokoke apa-apa tak sawang kaya para Drupadi. Iki mau nek aku ora eling wis tak kecup wae. Merganipun kowe ya kaya para Drupadi dantenate. Tambahan ana brantane atiku te. Srana kowe budhal ning negara Ngamarta. Para Drupadi jaluken. Nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake, kowe ora iso mboyong para Drupadi tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari. Tak tugel janggamu dina kuwi uga te. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngraken awang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta-kura reka kiri-kiri Prananggana magawe glarira wang-wang Prasto dapat Gusti kula ingkang sinuwun kula nyuwun pamit madal pasilan badhe mboyong Dewa Drupadi katur paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngati-ati aja keri. Suman-sumun slamet demet ora ndulet setan ora doyan. Tego yuwana slamet saka kersaning Gusti. Tak balang bata saka kene. Muga-muga lestarine ring sambikala ya Jaya Sudarga. Mriki nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggawa sapirangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa. Mriki nyuwun pamit tambang metu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sudarga. Tak antu-antu praptanira Jaya Sudarga. Mriki ngestaken dawuh.
wis mlaku sajuru-juru wadyabala saka negara ing Parangkencana. Jaya Sudarga tak enteni ora iso nglaturake putri saka negara Ngamarta Dyah Ayu Drupadi mulih nang negara Parangkencana cetha nek kowe dadi banten. Nganti aku ora kelakon dhaup karo Daiwara Drupadi. Wis trima kukut jagating Prabu Patokol bawarsane neganing atiku. Sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu kundur ketuk lumembak penyu kang kumambang Tokok wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengko kaget rasaning atiku. Nggonku sowan marang ngarsaning Sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban, Gong. Nuwun sewu. Entuk kewajiban apa? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal mbedah negara, ora bakal ngrangket ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi mboyong putri, Gok. Mboyong putri, ya. Mboyong putri pundi? Samro Prabu Patokol Bawarsari sembanku gandrung-gandrung kapirangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang pewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadhawan suwe ngarep ana negara Ngamarta mboyong Wara Drupadi. Mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku, Kok. Yung. Lho, Sinuwun Prabu sembahane awak dhewe Prabu Jaya Sudarga arep nyuwun Dewi Wara Drupadi kandhani sing apik-apik. Wong sing jeneng ora dong ki wajibe dikandhani, dene dikandhani berguguk utawa waton ya wis ora piye-piye ade ora kleru ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan prisa kaliyan Wara Drupadi? Wara Drupadi putri Ngamarta. Nggih, statuse sampeyan ngerti mboten? Tegese piye kuwi? Wara Drupadi niku sampun mboten legan melih. Ning niku wonten ingkang mengku. Wara Drupadi niku garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa niku pengarepe para Pandhawa. Niku ratu negara Ngamarta. Nek sampeyan arep mboyong putri kok putri sing pun kagungan garwa niki mengke wurung ora wurung mesti dadi pasulayan, kurang-kurang bejane dadi regejegan. Merga Wara Drupadi niku wis duwe bojo. Kula ngertos nek Sinuwun Prabu Puntadewa niku nalindra sing lila legawa, lair trusing batin.
Nuwun sewu, nadyan to dijaluk bandane, nadyan dijaluk pati uripe kanggo kabagyaning wong liya, Prabu Puntadewa bakale ikhlas. Semanten ugi bab garwa. Nek pancen sampeyan niku ngersake tenan, Prabu Puntadewa niku bakale maringake ning sing Drawasi adi-adine. Adine Puntadewa sapa? Werkudara. Janaka, Nekula, Sedewa. Niku nyemelangi kabeh. Monggo durung mengke teng mriku wonten sedulure lanang Nalindra Ndrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Durung mengko nek teng mriku wonten Nalindra Mandra jejuluk Prabu Baladewa. Niku ratu-ratu sing ora tau negarane ketekan mungsuh merga kondang digdaya. Nun sewu sampeyan ya wis saguh diutus Boyong Waradrupati. Aku wis saguh. Monggo Sang Prabu Pathaka Bawasari paring dawuh nek aku nggawa ora nggawa bali utawa ora nggawa Boyong Waradrupati bakal ditugel janggaku kok. La la la. La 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 la. Iki senengane ngono kuwi padha. Ya neruske kowe ndak serani ra kompak kok ya, Kang. Iya. Sampeyan pun saguh. Wis. Waduh. Lah terus pripun? Mula kowe tak undange tak kon uduke menyang ngendi papan dununge negara Ngamarta. Yen wis ngerti negara Ngamarta, kowe ora sampe melu kok. Tak suwune dhewe. Yen wong-wong Pandhawa ora menake negara Ngamarta utawa Waradrupati tak boyong marang negara Barang Kencana. Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon. Ampun pisan-pisan wani kalih wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. Nek sampeyan nekat wani, kula kalih bilung mengke rekasa nggawa mayit. Mayite sapa? Mayit sampeyan niku. Merga ora urung sampeyan mesti tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. Merga wong Ngamarta niku digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Tinumbak bengkong sinuduk putung jinegal ora iso tiba ginepruk ora ngrasake apa-apa niku wong Ngamarta. Nek sampeyan wani bakal meksa Boyong Waradrupati ora ngalah nggih sampun sampeyan nyuwun weling kalih kula napa teng isor cungkup napa teng isor semboja. Kok, Nun. Nek tak pitung-pitung ki omong wis ora tekan nggone. Nggih. Kowe manjing kampungku kok. Nggih. Tuduna dalane negara Ngamarta. Prabu Puntadewa sak andane adi-adine kabeh para Pandhawa ora meneki Waradrupati sungsang bawana balik. Ngatos-atos niku ya kok.
rerayungan longma lengkung tumalong rumambat betlian wis kang mawur raras Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu pesasat kadidin lumamping wanci peteng kepabak obor sastra biar padhang trawangan manahipun ingkang rayi ngamarta Yayi pengajaping manah namung daya-daya prapting negari Ngamarta sasampunipun ingkang raka tumuli sowan wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika lajeng kepareng kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dening paduka handangu dhateng pisawanipun ingkang raka Yayi nggih Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka pun Mandura Tadawadana nalika semanten anyareng iku kula sowan dhateng negari Dwarawati kedadak Yayi Prabu nembe badhe bidhal dhateng negari Ngamarta mila tumuling keng raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta inggih Koko Prabu boten dados sabab saking menapa jenyatanipun menapa ing badhe kula aturaken dhateng Koko Prabu Ndrawati menika boten babakan ingkang siningit lan saged kapireng dhateng sinten kemawon Koko Prabu alah mlayu ngaten tumuli kababarna menapa wigatosipun dening paduka Yayi Prabu Amiji dhateng sawanipun ing Raka ing Ndrawati menika inggih Yayi kepareng kula cemadhong dawuh Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana pawarta sumebar warata saindenging praja Ngamarta malah sakmangke sampun kapireng wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pana kawaning Ngamarta Kyai Lurah Semar Badranaya nandhang raga tegesipun nandhang sakit monggo kathah sami mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saliring usada sampun boten kirang-kirang anggenipun sami ngrawuhaken Brahmana winasis sewa sugata miyang para nimpuna supados maluyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya parandene gagar wigar tenantuk karya mila dinten samangke tumuli ingkang rayang ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu mugi suka palidamar dhateng para Pandhawa utamanipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang bilih Pandhawa menika mboten saged pisah kelawan Kakang Semar menawi ngantos Kyai Semar sakmangke nandhang raga tuwin kelajeng-lajeng madal saliring usada ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye mula kang sangka kuwi netepi tembung gandeng Kresna kakangku minangka dadi kusiring para Pandhawa lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro siji Kresna loro Semar nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging tumrap Pandhawa Semar kuwi mujudake sawijining pamomong kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar luwih-luwih Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa mula yen to nganti Semar ora bisa waluya iki dadi jalaran bakal ringging para Pandhawa mula Kresna kakangku diaturi rawuh ana ing negara Ngamarta sayekti ora ketang sithik paringa pepadhang lumantar pangandikaning Kresna kakangku piye carane lan crana apa ing kudu katindakake supaya Semar waluya nirmala jati temah mulya nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal selak
waton dadi sarana waliyaning Kyai Semar Badranaya. Semanten ugi kula Kakang Prabu. Kula ugi boten badhe selok nadyan kadhawan manjing tumangan. Kula sagah nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya. Kakang Prabu. Nadyan ingkang rayi pun kembar semanten ugi. Nadyan kula kadhawuhan beta barang ngawrat tuwin lumampah ingkang tebih. Waton dados sarana walinipun Kyai Semar, kula ugi ndederek Kakang Prabu. Jagat Dewa Bathara, Kakang Prabu. Nggih. Kados pundi menika? Lho kados pundi piye? Lah iki rak kewajibaning Si Adi to. Kewajibaning Kyai Prabu Ndarawati minangka dadi pengayamaning para Pandhawa, minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Ngibarate Pandhawa kuwi kreta lan jarane, Si Adi ingkang dadi kusire. Kreta lan jaran dina samengko nedheng ora gelem lumaku. Mula budidayanen piye supaya kreta lan kuda mau bisa mlaku meneh Kresna. Aja nganti silak marang kewajibanmu. Kresna sinayang manggelung mintanaken Dewi Kramanira. Kanggo mitraning astaneng asta. Dereng ngantos paripesami Balwacana. Kasaroswanipun nenggih Prabu Jaya Sudarka nrepepeh pindha sata metarakan.